busana kula rencang nginjen saking wingking sanggara pamujan. Dereng ngantos mireng wejanganipun Kanjeng Peremban Begawan Wisrawa dumadakan badan kula kraos sabuh. Mripat kula dados mendolo tutuk kula saya wiyar. Nunten siyung kula modot sak gedang kepok ngaten menika waduh kados pundi badan kula menika Rama dene wujud kula malih dados denawa kados mekaten la dalah keterangane kowe kuwi ketaman siku dendo nggih lah yang pendopo mau ora wis tak kandhani to gawe wakmu Wisrawa yen sapa wae ora kena melu mirengake lah kok lanyo-lanyo nerak waler malah nginjen saka mburi sagari karepmu piye banget tontonan ngono piye iya ayo kaya ngono kuwi entuk-entuk mamu wong nek nerak patak entrajang perbatang paribasane. Ayo wis, barang wis kebacut, kudu mbok terima-terimakake. Menapa sampun mboten wonten margining pangaksami to Rama. Ing bab gelar lair pancen wis ora ana pangapura nggih. Sebab Adi Sastra Jendra kang bisa kanggo ngruwat Mala Sukerta mau wis ora bakal diwisikake maneh. Ya mung saiki batinmu wae nalungsuwa marang purbaning kawasa. Mbok menawa uripmu bakal kinayoman dening Gusti Kang Maha Agung. Menawi tetila mekaten Rama, kula nyuwun pamit wangsul dhumateng kasatriyan Purwadikaran. Nedya mahas ing asamun meminta nugrahaning widi sageta tentrem manah kula. Ya nggih ya. Kono tak liwani bali yo, tak pengestoni Prasra. Lah kok kaya mengkene kedadiane.